sing alon-alon gerung bagus. Allah Allah Bos Eh ah Yo Widel saking sasono kasatria nang projo bantarangin nge saking sasono kapatian projo bantarangin boten lintu dia meniko sang senopati kudong ho ay nge sang senopati anom dito. Senopati Kidong Kanom Anak yang angas ang rasuk bisa ngelilu ke prajuritan. Oh ah. Katem bagus Nasuryani Oyo pindo lintang Johar. Oh eh, oh eh, oh eh, oh eh. Thank you.
awas. Apa sebab gawe toblek piye kuwi modastere sapa sing mbok gawe lek yo susumu trepes piye wi gak mbok sumpeli mesti pah duh gak cekok iki. Sek, mikir rata kau ini soalnya. Yo, sek to sabar to. Lu. Mudah pak. Sek to boleh. Kita. Kancah-kancahnya kita podo ke kambing ini. Lepas kau datang sapa coba gay. Hah? Uraruh. Mas tu lah gamik dua mas. Dua ben ketok bagus. Gak enak Miki. Oh enak Miki dua mas. Nggak kali jangkrik Ibri. Saya tau deh kancane orang weh apa kancane kerja yang ngasih kok saya tau hei lek jangan tau kancane lho mau duga kambis yang genal aku ini datarnya sobo saya mau gai orang roh aku ini buri mana tak cantolnya mana tak cukup peh lagi jok-jok datarnya tuan rumah sing nanggap sapa jenenge? Jenenge sapa? Budak. Krek. Sapa? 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 Lah, Pak Kasipo. Hah? Pak Kasipo. Posipo. Sapa? Sapa to sapa? Sapa jenenge sapa? Jenenge Kasipo. Lah aku yo gak roh. Lah. Enek undangane gak? Enek undangane gak? Enek, Bang. Enek. Napa terus? Waco, waco. Tulisane enek, Bang, tulisane. Alah ayo. Wah. Bagus aku jangkrik. Ceblok Mas, ceblok Mas, ceblok. Kandaro. Fadli Yanuar Ardiansa. Iki sing duwe kadet iki wong papat e. Apa sunat apa acara apa to? Apa to? Sunatan. Sunatan. Sing sunat Fadli Dava Vino Arfa. Iki dadi siji dadi kabeh. Pasti masal ora? Sing duwe kajat Mas Fadli. Lah iki ora dadi sunat wong telu. Sing sunat wong telu. Oh, lah awakmu lu pisan kok gak. Guntinge yo ketul dadine.
Jangkrik nggak ngelunggu kabe, si nyambut tak gawe aku toy. Rek! Ngaduk. Perkenalan dhisik ya. Ora ho. Iki lho acarane lho. Lah perkenalan kan nanti lah. Ra iku kok ngene wong kene ora yo kenal. Eh bagus. Bagus lah awakmu sih, Blek. Aku bagus aku. Bagus bahasmu sok macakmu koyo ngene lho. Ayo aku demi Desa Tales aku ngene iki. Oh, Desa Tales. Aku duwe parian nggih Desa Tales. Oh. Parian, aku duwe. Apa? Tuku kates ning pinggir sawah. Oke, elek raiku kok cakep-cakep ya. Wong sak Tales kabe barokah. Aku sih gak duwe duit. Ya. Iso parian kok ngene. Elek elek. Raine mingkup kabeh. Sak. Ilah. Ilah ilah lah lah. Tak kae pariane, enek pariane iki. Apa? Teles-teles. Eh, hey, ojo bater-bater nek teles-teles. Teles jemek kok. Enak tapi. Yo gak enak. Nggih, ngapurane kang kathah. Ya, parian ra iki. Yo. Teles-teles ning pinggir sumur. Sumur. Urung mbok jangkrik. Urung. Tetak-tetak glek-glek ngono. Iki to parian sih. Lah iya. Iki parian. Lah iya iya kok. Ya sepurane ya. Kuri. Baleno no. Kan guys wal gak sih, Lek? Oh, gawe. Manoku mentuntung ya. Jujur ajur lho, Bek. Teles-teles nih pinggir sumur. Kulhuale. Woi. Cakep. Balene. Aku parian lho, ngidiso Tales. Iya. Jangkrik iki pangan demek susuku apa? Lali yuk, Blek. Weh rupane sange to. Iya. Kulhuale. Sewet. Si, kena aneh. Salto disik. Iya sih. Aku ngidaster salto. Oh, disalto disik, ben kene. Kabeh beruh hiburane wong ben, Tales ngono lho. Wong Tales sih ben takjub karo awakmu, Blek. Lah awakmu dasteran panggeso salto. Ngene ngene lho aku salto ora ning kene to lho. Ning kamar salto aku. Wah, ning kamar salto. Oh, ya aku gak tek, Lek. Bu, gayaku pokok ngene yo. Gaya salto. Ya apa? Gaya salto. Teko mburi berarti. Salto ora aku. Monggo. Ayo, Mas. Bu. Ini demi Dani aku ini jangkrik. Oi. Sing ana lan nyerung bagus. Jawabmu piye? Blek, akeh cah cilik, Blek, ya Allah. Hei, Blek, anake wong, Blek. Anake wong. Blek. Kowe emang pane tak sawang-sawang kurang banyu. Emang apa gue ngombe? Maca. Oh, Mikey kaya nganono. Gak kene? Apa? Nganu mbak, iki demi aku ingin iki. Wira harus salto ngono. Wong kene loro, wong kene mesti ndelok wong TikTok.
Jangkrik, Mbah. Ki narik-narik dasterku mrayo. Sempaku mrayo mlorot. Narik-narik daster. Kowe emang budal, kowe ngomong aku sepak muro garing no. Domo aku mau i, kan mau kan aku metu tau mau i. Metu nyawang oke nih. Lalu sejak omong nyawang kono i. Jangkrik. Gak kena toh. Wah. Kowe enak wong loro ya. Ono kae. Lek, lek. Pacarmu sing ndi jeblek? Di. Go. Di. Wes. Hei. Aja sik. Banyu aku andek kene gak ono, ya sik. Kabeh gak ono, banyu lho aku sampe gak ono lho, Delon. Antara loro iki, teh karo apa ngene? Pacarmu. Penak-penakan. Teh aku. Oh, teh. Ndang aku jalukno, Dang. Kowe njaluk apa malak? Malak aku. Jangkrik. Yo ngene to, peh, my baby. Wah. Ngene lho. Ojo dimut, dimut to karo pau. Ngadek peh. Jangkrik, ho. Peh, saiki kateren no manuwe no. Jangkrik. Ojo, peh, aku tas meteng. Aku ora, aku ndengi M. M. Ning kene santen. Tapi metune ora getih. Hei. Tak kau ni, weh sayang gak ada pacarmu? Anu weh sayang, weh selek sayang pacarmu gede termuga, wani gak? Ojo ngono. Oh alah lah, si ciro, oh so si ciro weh, rak jangkrik sing duwe lo, lek menang oto ato. Eh, kue gendang pirang tahun? 5. Kue gendang mau kredit? Hey, my baby. Jangkrik. Jane lu isin duwe aku koyo ngene iki. Tapi piye? Raimu nong. Rada mburi. Jangkrik to, Blek? Ora. Eh, nong rada mburi nong, raimu kecut. Aku ngene yo bagus ya. My baby. Aku salting aku nih, wah, nganu ya, main yang kamar. Hei, hei, hei. Blek, blek, hei, kue, kue karo pacarmu, karo koncomu, pilih di... Wah, gak ada semua, eh! Lih, mau, kaya apa? Kue karo konco, karo pacar, pilih di, weh. Pilih loro-karo nih. Ya, wes, oh. Pak Hu, tak tahu nih milih pacar atau milih koncok, jadi lu karunnya jadi. Ya, pemaku milih boe. Lu yang seger. Seger? Pengalaman, tiba dari pacarmu ya, Jal. Tak ada pengalaman, moga. Lo, ho ya. Ngenyak, ngenyak. Ngenyak pacarku, weh. Loh. Apa ya? Ndasmu udah dadi, weh. Weh kenong, weh. Kembang pentel kan itu? Kantil, maksudnya kantil. Ya adik pentel. Iki no temane apa tuh jane kok bahas pacar gue? Hah? Iki lo, mau dipeseni karo bose to. Dah gelolos. Sawalemu. Iki jambiro tuh. Jambiro tuh. Jam telu balik. Jam biro. Setengah papat. Jam telu pun jam ojo, papat. Ojo, jangkrik. Ojo nganu, huk pak huk ya. Huk, pak huk. Iki tak rewangi aku macak ngini, caca aku gak nganu toh, gak respon yang aku toh. Salto sih ya. Direwangi udah apa udang raudan. Gak payung kok. Kayak paling ego, dikit-dikit. Wong bakul goblok. Ayo, mbok. Limbuk nganu ngantuk. Pang iki lho, pang iki. Anak pang iki piye lho. Rambutnya kok telek. Ben disawer karo Desa Tales iki. Wis satu. Yo.
yo, tepuk tangannya yo, sawerane yo. Penonton yang di atas panggung pelauturi mandap deh, mas panggungnya mboten kiat. Menawi kerso persani tengah jermawan, ampun tenggil panggung. Timbangannya kok jepluk. Yo, sawerane yo. Bagus, Blak. Persiapan. Tepuk tangannya Bapak Ibu-ibu sih, ben semangat iki yo. Masuk iki. Yo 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 yo. Buat tangan ya wey, bayo, lakui, bayo, lolo, yo, peh, jan, kalau keset. Hei, aku kita unggah di sikilku, coba cokot. Lah ya cibrek lah gak kuat nih, ngomong gak kuat aku mas. Lah baru meduk kabek. Bukannya gak kuat, pedih motor ada jangkrik. Lah aku sikilku munggah mau cokot jempol aku. Boget iki batoku koset. Welcome terus di welcome idek. Entar rupamu koyo koset. Ku nek dhuwure. Wis, aja ngono tempuk papat saiki. Tempuk papat. 5 deh 5 Mas. Lah, tak takon nek tempuk papat kuat apa gak? Oh, yo lek kuat.
lo lo lo. Bener we. Hei. Kowe iki ngejak atasi nang dhuwur, digandoli ra kuat. Oh, sik lagi digoceki lho. Jangkrik. Sempakku ketok iki. Tenanan to. Loro ya. Kok tapi iki lho Mas. Oh iki. Aku muni sempakku suwe. Iki lho, ibuke semua ngata deloke iki lho, Lek. Hei. Semua ngatuane. Jo. Oh. Ayo, Mbok. Ayo, Mbok.
ayo sawerane kalau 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 blek gurimu blek. Yuk panen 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 yo saweran yo. Blek gurimu blek. Yo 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 yo. Panen panggah cair.